Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kangge kita sami, namo budaya, salam kesaenan. Ingkang kula hormati Bapak Ibu Ketua RW lan RT sak Kelurahan Tanggung. Ingkang kula hormati Ketua LPMK Kelurahan Tanggung. Ingkang kula hormati sedaya panitia resik dusun Kelurahan Tanggung ingkang sampun nyengkuyun lan mensukseskan acara puniki awal ngantos akhir. Lajeng ingkang kula hormati para tokoh masyarakat, para alim ulama lan ingkang kula tresnani lan kula ginakaken sadayaning masyarakat Kelurahan Tanggung. Puji syukur monggo kita panjataken kalian Allah Subhanahu wa taala sedaya rahmat, berkat lan hidayahipun. Lebeting kesempatan dinten puniki kita angsal nglampahaken kegiatan resik dusun Kelurahan Tanggung kalih wilujeng tanpa pambengan setunggaling napa mawon. Shalawat saha salam tansah kita ngaturaken kalih junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita angsal keserat dados umatipun lan angsal syafaat wonten yaumil qiyamah mangke. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang kula hormati, saderengipun kula izin sanjangaken penghargaan lan raos matur nuwun ingkang saageng-agengipun ingkang ing dalu puniki dugi lebet kegiatan resik dusun Kelurahan Tanggung. Langkungi kegiatan resik dusun puniki, kita boten namung ngresikaken lingkungan fisik kita, ananging ugi berkiat tangsulan sosial lan kebersamaan antawis sesami wargi. Dos wujud konkret saking murid-murid budaya lan ngesangaken saha nglestanturaken nilai-nilai luhur ingkang sampun dados tinalar dening leluhur kita. Pinten-pinten sarangken acara demi acara sampun kita estokaken. Wiwit ing dinten Ahad 28 April yaiku kegiatan gugur gunung masal peserta sadayaning masyarakat Tanggung. Ing dinten Kemis 9 Mei 2000 sekawan yaiku kegiatan ziarah kuburan leluhur Kelurahan Tanggung wonten piyambak-piyambak lingkungan peserta sedaya RT lan RW Kelurahan Tanggung. Ing dinten Jumat 11 Mei 2000 sekawan yaiku kegiatan donga sareng peserta masyarakat Kelurahan Tanggung. Ing dinten Jumat 11 Mei 2000 sekawan yaiku kegiatan campursari budaya tayub utawa Tanggung Guyub. Lan wonten pucuking acara ing dalu puniki yaiku ing dinten Setu 11 Mei 2000 sekawan yaiku selawat lan pengaosan saking Ustadz Kyai Mahmud SAD. Matur nuwun kalih sedaya panitia ingkang sampun kalih gigih lan sukses dina kelancaran saben acara ingkang sampun kita laksanaken. Saha kalih sedaya wargi masyarakat Tanggung ingkang sampun dugi lan tumut aktif lebet kegiatan resik dusun puniki. Mugi-mugi sengkuyun
gotong royong puniki terus membara wonten manah kita sami lan dhateng ngajeng masyarakat Kelurahan Tanggung Saya Keren. Amin. Pekanten sambutan puniki kula sanjangaken menawi wonten lepat utawa tutur tembung ingkang nyinggung panjenengan sedaya, kula inggil namaning sirah Kelurahan Tanggung sareng perangkat Kelurahan Tanggung nedha pangapunten ingkang saageng-agengipun. Sarangken acara demi acara sampun kita estokaken lan ing dalu dinten puniki kula nyatakaken ditutup. Kula akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.